Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Persiapan sih, persiapan. Oke. Persiapan. Sini nih saya, aku pengen bareng. Oh, ngono. Oke. Mesemnya mana? Mesemnya coba ya. Senyumnya mana? Oke, Senyumnya ya. mana? Senyum, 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 Senyum senyum. dulu. Ayo giginya mana? Ayo giginya, ayo giginya diangkat, giginya diangkat. Ayo hadap sini. Ayo, Ya, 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 ya. Kamu kalau pegang HP tak tengi loh. Lah, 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 lah. Masa langsung mbok tangi. Aku pakai ayu ya gitu ngetengi ya. Ayo coba ya. Oke. Mesem coba ya. Mesem. Oke. Alah ayu nih. Karo gini kanan kiri kanan asik. Kayak jam kae sing Ya. Coba yuk. Kari manis, kurang manis nambyai kula. Kari manis. Pak. Kurang manis. Ojo nyanyi. Sampeyan sing ngene tok sing Aku sing nyanyi kok sing ngene-ngene. Ojo. Velocity pokoke. Ayo, rak belum tak Bas sabar, Bas. Kari niku ngene manis, kurang manis, tambahi niku diukel. Oke. Gula ngeten. Yeay. Karo kilo-kilo. Oke. Coba. Monggo kersane penonton ngertos. Yo, masem. Kari manis, kurang manis nambyai kula. Asik, tepuk tangan. Iya, alhamdulillah wis kabeh iki kena nggo tombo asam urat ya Kung ya. Ora apa-apa toh, niki gerak kita bersama untuk Kita itu bergerak untuk bersama. menciptakan akal sehat dan tubuh yang Nggih. sehat pula. Dados dalu punika luar biasa Mak Cange. Nggih. Alhamdulillah dangu kula mboten kepanggih panjenengan. Nggih. Menika Sowi, Mas. Nggih, kepanggih wonten dalemipun Pak Kuswanto. Pak Kusna. Pak Kus Kuswanto. Pak Kuswanto. Heeh. Iki nanggap percil wis mbuh bolak-balik. Mas. Nggih, Mas. Aku lek ditanggap mendino malah sedih le. Lho nyapa kok sedih? Mesti somben anak ping gratisan kok. Aku wis repot ya. Itu suatu wujud kita profesional. Jadi 10 kali nanggap 1 kali gratis. Ngono lho. Iya, awakmu ra apa-apa. Koncone lho melur ndase. Tapi luar biasa. Nggih. Ringgit itu di Kediri. Ya. Penontonnya ibu-ibu tengah jeng menika. Masya Allah luar biasa. Sian. Iki jane iki koyok pengajian lho siswi. Lah kok iso? Lah iki ibu-ibu padha kudungan. Lho Mas, lah sing sisih kene Mas, pirsanono. Ya ampun. Oh. Masalah. Iya. Yo, Dadah. kowe malah mulai ngati-ngati lho gurem tok kowe kok. Lah aku ning ngandenge gula apa tebu lho le. Tebu apa kewane gurem? Lah, Tebu iki kewane sing ning kono kuwi sing nunggoni kuwi dulurmu tok. Apa? Kodhok. Lah iki apa kok yen nyapa kodhok renek kodhok lapas rendeng lah ngene iki renek kodhok. Jare sapa lha iku mulo lagi kelebon ae iki apa iki? Iku bapake percil mlebu. Ya ora apa-apa. Pripun Mak Cange acara menika luar biasa napa mboten? Wah, dan sangat luar biasa. Mas. Acarane napa jenengan ngertos napa mboten? Setahu saya Iya. malam hari ini tuh apa ya merakatkan seduluran lah, bekerja sama dengan Dinas Pariwisata. Nggih. Dinas Pariwisata kepengen nyengkuyung seniman lokal. Lah, Penjangan dirawone mriki supaya seniman lokal semakin punya power. leres. Amin. Mboten kados kula mawon kula nggih seniman lokal aslinipun. Ngaten. Ora nek teko lokal ra mungkin iso munggah. Kabeh wong iki teko cilik Nggih. Cange. Ora enek wong iso langsung teko dhuwur. Contone kaya Pak Kus. Pak Nggih. Kuswanto. Pak Kuswanto. Sampai mbiyen sampai saiki awake cilik kae. Kena angin mubit-mubit. Lah pancen pawakane ngono kuwi kok, Mas. Kuwi ora beda karo awakmu lho, kawit biyen nganti saiki kok tetep percil, kapan dadi kodhok kintel? Lah masa mau aku dadi kodhok wis ora payu. Payune jeneng percil kowe. Ngono ya. Mangula kuwi aja ngremehne jeneng kewan kowe. Lho jeneng kewan apa Aku kok? biyen nuwun sewu Mas Wan. Heeh. Biyen iki jenengku Deni Afriandi. Heeh, ngerti. Ora nek sing kenal. Mosok. Lah terus? Kan bapakku jenenge Bangka. Iya. Sampeyan diomongi ora percaya. Iya, Bapak iya. ini ku Bangka, celukane terus. Bangka. Bapakku celukane Bangka. Lah aku diwadani jeneng Percil. Percil. Dene jenenge Percil, kula alhamdulillah diparingi kondang. Dadi aja ngremehne jeneng kewan. Rezekane yo mas jeneng kewan kuwi. Dadi aku jeneng Percil. Kondang. Kaya aku ngene iki ben kondang. Pemene kancane Percil ya ndak-ndake adike cebong lah le kowe le. Oh berarti Ora masalah, no. buntut tok tan
Ora apa-apa, sementing jenenge sik nyampur. Dadi ben iso kondang kaya Mas Wawan ngene Berarti iki. keluarga satwa. Ya satwa, pokoknya sampean Mas Wawan. Nggih, nggih. Mana Mas Wawan jenenge sapa Wawan Tekek apa sapa? Loh. Nganu Sugeng Dalu. Pak Tekek. Enak lho, Pak. Ora masalah aku. Lah gelem ora masalah. Heeh. Wong jenenge wadanan, yang penting aja sok nesu. Wong nesuan iku mboten apik, lagi ngoten to. Nggih. Diomongne sithik gampang nesu. Contohnya kaya ibu-ibu lho di depan Iya. itu lho. Itu luar biasa, itu gerbang bapak-bapak ini ngarep kuwi masamu. Wong lanang mingkem kelakep perkara wong wedok bengok sak kecap. Nyapa Kok iso kuwi lho wong lanang Iso, lho lho. ning Sampeyan ngene iki. Piye? Sampeyan nyambut gawe dige sapa? Ge ibuke, ge anake. Ge anak to. Ge keluarga. Sing nyekel pertama duwe sapa? Ibuke. Sampeyan kene kabeh. Ya ora. Lho. Sampeyan kene Ya. piro? Lho. Jujur lho. Ketok dalan ki ra jujur. Ya, jujur. Ya. Asik. Iya. Duwe kabeh ki mbok kene bojomu apa ora? Ya. Umpama kabeh. entuk kaya kira-kira 10 juta lah. Ah. Jenengan wenekke Piro? kabeh 10 juta niku nggih. 1.200.000. Le, Sik to. manuto dalang iki konsepe wis to, setahun pegatan. Ora iso. Lah sampean ki yo contoh kaya aku lho. Pak. Nyapa? Umpamane gedene aku dikek 10 juta, bojoku tak kei 100. Nggih. Lah ya 9 juta 900. Tak dolan karo iki. Lah. Aku kan kanca. Ngono kuwi kok dari wong lanang. Mangsamu karena apa? Wanita itu luar biasa. Selalu di depan. Selalu di depan. Sebabnya apa ya Pak wanita kok selalu di depan kuwi? Turunane hawa. Oh, Hawa. Hubungannya apa? Hawa sing anu Adam jejak cerita roh. Hawa kuwi lho. Lah, Kekasihnya tak lagi yang sama itu. bener toh? Heeh. Iya rata dalange. Kuwi gak lagu to Pak? Lagu. Lah ya ora apa-apa lho, tapi tenan lho Pak, nuwun sewu lho. Heeh. Wong wedok turunane hawa. Hawa kuwi mangap apa mingkem? Oh, mangap. Mangap berarti wong wedok iki mesti kecapane akeh. Mangap hawa. Dadi akeh omonge wong wedok iki. Cerewet. Cerewet wong wedok, tapi lak wong lanang turunane nadi Adam. Adam ki mingkem. Wong lanang lak diseneni bojone mung meneng ae, akhire stroke. Iki wong lanang. Iya, Kamu kok- pancen yo ngono kuwi. Lah iya, tapi Masa ya mengenaskan Hebat seperti to kaya apa lah digetak bojone dadak. Wes. Wes to. Mulane nek sing delok wayang barang iki wong wedok-wedok done ngarep, sing lanang aku ngerti. Ning ndi? Jaga motor. Nah, ayo kowe yo rohno lho. Lah iya. Nek contone ning jero mau, wong lanang karo wedok sing foto sing akeh sapa? Ibu-ibu. Wedok. Tapi nggih mboten masalah. Nggih. Karena tidak ada ibu, tidak mungkin ada kita. Ada kita. Berarti sing penting lanang apa wong wedok? Sing penting wong wedok. Ya wong lanang. Lah wong wedok ra dintup ya ra iso meteng. Kuwi lho. Bocah iki. Saiki nek wong lanang duwe entut tapi ora enek sing nadai ya padha ae. Alah cepete lawang lho, Bro. Mede wong lanang ora kakek nakal. Wong Tapi nyuwun kan tetep sewu. menang wong wedok, Pak. Loh, Wong wedok ki rasa-rasa. iyalah. Heeh. Rasa ndi? Lho rasa bendina sing nyandak gawean ki wong wedok-wedok lho. Isu umbah-umbah, awan nisah-isah, engko rodok sore ngeterke bocah sekolah, engko terus bengi dikon uah-uah, mlumah, terus Sik. Nyapa? Kuwi ki lho wong wedok apa? Kuwi masalah. wong wedok kuwi Kaya ngono kuwi. Tanggung jawab. Jake kuwi jane bojomu apa babu iki? Kok kabeh wong wedok lho Mas apa? Lah yo karena itu. Layak bojone iki kok ora tek. Aduh. Nyapa? Kulite awireng, Bos. Wah. Omong nih masyarakat nih bojoku kulite awayu. Nyapa kok awireng? Kulite ireng lah kok ditukane skincare rega murah. Terus Loh, murah piye? Rega 45 mosok murah. Kuwi skincare pondot. 45 skincare kocok iki. Saiki skincare mbahku, wedake mbahku ki regane 2.500. Pipa nomor 4. Aduh Le, wis yo enek bakule to, Oh Mas. iya jane bakule. Wis enek. Wah, duwe somamu mesti. Loh, omahku kuwi nganu, Pak. Apik, Pak. Apik piye maksudmu ki desa lho? Oh, duwe iso. Lah apa lah apik? Omahku jeru. Lho, wis jeru omahmu jeru. Saking jerone dadi jeweru. Dadi kowe iki omahmu mlebu. Heeh. Plosok. Tapi lak nuwun sewu ke kandelane lare niki. Niki kan kali kula pun ada sekitar 2 tahun ya, Le. Heeh. 2 tahun niki. Gandeng. Alhamdulillah. Heeh. Kula Pun mancani ndek. kemantel. Iya, Mas. Iya. Kalau bengi Cementel apa wong bayaranku ping 6 urung mbok bayar ngono. jere titip. Titip apa ping 6 lho. Lah jaremu titip. Lah ngono nek tak jaluk adek sik tem sik ngono. Lah jaremu titip tem. Titip ping 6. Lho, Iki engko 7 kingko. lah iki engko gak cetone. Iki kanca dhewe, Pak. Kusi kancaku pelek iki Heeh. tenan. Kanca Iki badminton dewan borong. satu-satunya dewan Kediri sing pinter ngenyang dagelan ya sitok tok iki ya.
tenan. Mosok alah aku sampai saiki ra iso ngomong, Pak, kula niki saniki sak menten ora mungkin iso ngomong ngono. Ora iso ngomong. Ora iso mesti ning omah ngono Wis mesti. mbok anggap dulur dhewe ya. Ya ora jane. Lah jarene iki lho kancamu dhewe. Ya dulurku, dadi aku ki omahe sampai apal toilete sebelah kono. Heeh. Krane mati. Apal aku. Lho aku sering rono kok. Berarti apal jedinge ning kono, toilete ning kono. Engko liwati awake dhewe mburi kono, serut rono kuwi. Engko lamar lek ngamplopi aku ning pojok kono terus kalau ngomong, "Mas, ampun kapok." Ngono mesti ngono kuwi. Tapi ya ora apa-apa. Serahne aku ki dumulur. Awake dhewe kudu gelem ndulur ning ndulur. Paham ora kowe? Itu termasuk budaya. Budaya lagi ngoten. Kados ngeten iki, wis ora usah mikir duit. Sing dipikir Pak Kuswanto. Lah, ben dipikir beliau. Kita itu, lah iya toh. Yang penting kita itu kerja, meningkatkan kebudayaan itu gimana? Paham ora kowe? Cara gegere awakmu dagelan ngene iki. Dagelan. Aja ngremene dagelan. Dalang, aja ngremene dalang. Dalang iki luar biasa le. Delok sing ning ngarep dhewe, iki pimpinan mimpin bocah sakmene mbiyane, urung musik, urung gamelan, urung sakmene mbiyane iki. Itu yang pemimpin siapa? Beliau. Pemimpin apa wong kaya wong gendeng. Lah piye iki saiki? Kok iso wong gendeng itu matamu yang Sik dalang saiki penggaweane apa ngomong. Ngomong kawit jam pira mau. Oh iya jarene Pak Purnomo lah ngomong dhewe gendeng ya. Lah iya, ngomong dhewe disaur-sauri dhewe lho, Pak. Nuwun sewu, Pak. Piye? Jenengan wau minggah jam pinten? Jam 8. Jam 8. Iya. Kali sinten wau? Ya dhewe no. Teng mriki ngomong dhewe. Iya. Wis suwi le. Oh bener Pak Pur le. Sik ngapunten, Pak. Piye? Jenengan penate mlebet pasar. Pekan. Yo wis no. Oh, angel tambanane, Pak. Piye? Setelah saya riset di mana-mana, Iya. ora ning Blitar, ora ning Kediri, ora ning Tulungagung, aku kepethuk wong edan ping pira ae, Pak. Kuwi tak takoni mesti jawabane kok padha. Masa, Piye? Pak? Pak, sampean jenenge sapa? Ora. Menesu gampang Lah menesu. sampean nek kene lapo? Ora. Masa? Aku lagi iki mau tak kok alamat daleme Pak Kuswanto iki. Daleme Pak Kuswanto kuwi pundi? Ora. Masa ngono? Lah sampean teng mriki lah napa? Ora. Lah kok teng mriki nego sinten? Ora. Oh. Lokasi wayangan ora. Gendeng. Jebulane wong edan kuwi angger ditakoni jawabane mesti ora. Oh. Awakmu ngerti? Ora. Oh iya. Anu ngapunten wis teko kene. Nggih. Rene. Nganu kuwi apa dulurmu ta, Pak? Heeh. Loh, dulurmu edan? Heeh. Ora. Ora. Oh, bapakmu kuwi? Ora. Adimu? Adimu ora? Jujur lho. Ora. Kok wis teko kene iki? Sampean kenal? Piye? Kenal. Ora. Oh, iki itu berarti. Loh. Iki. Kowe emang teka apa ngono rene iki teka apa? Ben, Ngeten, ben, Pak. tak sambung-sambungnya ben kabeh guwendeng. Kula wau kan nganu, kepethuk wong edan. Ya, ya. Wong edan kuwi ora ning Blitar, ora ning Kediri, ora ning Tulungagung kuwi Ya. nek ditakoni jawabane padha, jawabane ora. Oke. Teng perapatan jenengan wong ngertos? Ngertas. Loh, tenan ora? Jujur, ngertos napa mboten? Roh ora? Sing di perapatan to? Nggih, wong edan. Ora roh aku. Loh, iya padha. Roh ora? Ora. Lah niku dulure sampean ora? Ora. Oh iya wis. Gendeng nemen kae le mulai jam 8 omong-omong dhewe aku lho sik. Sik to. Lek muni ora, lah apanya aku ora roh e. Lah nggih, ngertos apa ora? Lah awakmu apa ngerti? Ngerti aku sing tak. Berarti kancamu sing gendeng. Ngece wong kuwi. Jawabane ora lho. Moh. Moh. Kaya kowe jawab ora. Moh. Jangkrik tenan duwale sangel. Datang tak nyanyi. Nyanyi apa? Nyanyi. Ben seneng. Apa iso nyanyi, Ibu-ibu lho, ibu-ibu lho ben seneng. Nyanyi. Awakmu apa iso nyanyi? La ya pinter to lele. Nyanyi nadane. Nadane apa? Cek, cek, cek. Kuncine apa? Kuncine apa? Sembarang. Adik, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Kowe milih sing ndi, Tem? Hah? Kowe milih sing ndi? Nah, aku jelas. Lho, milih sing pundi? Ela. Sing Aku wis kenal kok karo Ela. Elah sapa? Anu, nggih to. Ela. Elah lo ya. Heeh. Coba. Sing ndi? Sing nomor 2 lho. Kusangkakan panas berpanjangan. Bukan kainan denganmu. Bukan. Mbak, iki lak nyanyi. Oslo. Iya. Masa joget ngono kuwi, Pak? Ini tak warai. Bareng gandengan iku lho ketok gak Ini, kita pantes warai. ngono lho. Tak warai. Sing lanang kaya tekek, sing wedok kaya widodari. Carane kok triplek ngono ngomongane kancane kok tekek. Ora apa-apa triplek kena nggo aling-aling kok.
Di mana tekek ge apa? Mbok badok. Otok. Adik, coba namanya siapa dulu? Biar AA kenal. Nak nyelok awakmu apa? Aa. Nak awakmu dudu AA. Apa? AA. Aku itu sapi tank. Ojo ngarani Sapi teng matamu sapi teng. syukur syukur Dalang sapi teng. syukur Dalange nesu. Awakmu lho sing Apa ada dalang nesu? Adik, Iya, Aa. Sapi teng Namanya- raup nih kowe. namanya siapa, Dek? Naila. Naila. Ya. Asli rumahnya dari mana? Dari Blitar. Oh, Blitar. Blitarnya mana? Betul, Kademangan. Kademangan. Oke, kesukaan makanan apa, Dek? Tekek. Tekek. Aku mau juga lebih. Wilo, darangnya Sing makan. rada gedhe neh ngono kae lho. nyambe Ya. Bener Bocah sama. wedok senengane nyambek lho, mbadok wong lanang tenan nih bocah iki. ojo mbok padu Pak wong wedok seneng nyambik sebabe apa kok dek iki seneng nyambik Sebabe? nyawang wajahmu ku kelihat terngiang-ngiang nyambik Oh, gitu ya, enggak Iya. masalah, enggak masalah. Mentolo tak taleni terus. lah ya Oh, mbok mulai. bondo mburi ngono Mbok mbok taleni. Diseset. Terus mbok coba seset engko terus kayak mbok dusi aku. Ora. Lah paling mikirmu ngono. Nyambik lek didusi ora enak. Lah paling kok mbok gendong, mbok tak ngene plek terus didusi diusuk-usuk. Ora. Apal aku. modelmu wong wedok ayune kaya ngene kok seneng karo awakmu kuwi nek awakmu ra duwe sapi Brahma Songo kuwi ora mungkin Lah nyapa? Ya ben to. Ya terserah aku to lele. Lho wajahku kok lho dene wong kene lho mau aku mlaku. Ya ampun percil ganteng. ngopo enek percil Tek ora percil. Percil ganteng nopo elek? elek lho elek Masa ngomong sapa to mas aku ning kono. Dunia jali. lah jare sapa Ora tenan mau Jajal balen Sing ono. buka kok lho sapa? Percil ganteng nopo elek? elek ya toh Ya ora, ping pindho wis elek terus lho. Piye? Lah kan sing ngarep to, Pak. Lah sing kene kan urung mbok Ya lah, takoni. iki lho kancaku, Pak. Heeh. Iki kancaku Iya. tenan. Aku mau liwat kene to. Aku mlipir-mlipir rene. Iya. Percil ganteng. Iya. Iki. Takonono. Percil ganteng nopo elek? Elek. Ya ora. Piye? Wis to, elek tetep elek aku. Lah elek kok iso sombong. Ben sombong dhisik ora apa saya. Nada coba. Wong kene kuwi wis ngerti, nak petuk percil mesti bathuke no, Nong. lambene jeber, irunge nyepok. Por. Ya ben ra apa-apa nyepor karepmu ra karepmu ora masalah. Sementing bojoku putih ora ilang. Sesuk bojoku arep tak gamping. Iki blentong-blentong marang kulite. Coba. Kusangkakan apa panas berpanjangan. Senang kau. Piye ta? Iki sindan iki klepe mati sisih ketok e. Ya nyapa Kan kok. kudune awakmu. Sindan kok gawe kelep. Kudune nyontoni sik ya Mas Nyontoni. yo. Piye? Lah, ya ngono lho. Jajal piye Oke, piye. kalau laki wanita itu juga gini, Pak. Ayo coba. Bukan sekejap. Ayo tung tung gentak tung tung. Bukan sekejap denganmu. Bukan mainan satu. Engkau pun tahu. Berarti pas Oslo kuwi ya. Iya no. Wis to manut aku penak-penak. Kusangkakan. Ayo, alon-alon. Tanganmu ndi to? Tanganmu ndi? Tanganmu lho. Tanganmu iki lho kok iso. Kudune ngene lho, Mbak. Lah dadi iki kan ngene. Alah. Nyapa? Nyapa to? Sewodok dilosor engko. Ayo ada. Kusangkakan apa panas berpanjangan. Oke. Senang benar kau ucapkan. Kau anggap itu suratan. Sedikit dia wajahmu. Wes, niki saya, Bos. Sip. Nyanyi, Nduk. Iya, Pak. Nyanyi karo AA ya. Walah, alah. Ya AA lho, Bos. Karo AA. Percil. Aku mau nyelok. Lah iki lho delengen lho. Aku mau nyelok AA. Wes kowe nyanyi karo Batang kuwi lho. Pak Batang piye to? Ya kowe karo kowe iki lho. Raden Mas. Sapa? Surya Widagdo. Iki lakon winganane. Ayo nyanyi apa kowe duet apa duet? Sing enak. Coba. Manut. Nadane apa? Pakai nada apa? Nadane anyang-anyang, Mas. Ayang-ayang. Ayang-ayang iso. Lah yo lagu sing kuwi lho, romantis to, Pak. Iya. Do dewa ning asmara kuatno atika. Lah piye ta? Nembang ora ngono kuwi. Apa nembang merem ditinggal wedokmu mlayu ilang. Lah aku cek aku kan Oh, alah. aku kan masih suci lho, Pak. Suci diengkolmu. Aku gong pernah kedemok karo wong wedok. Ini nadane FF coba FF. Wong ayu
tresna mungkin narya tambah susah jroning batenku bagus antep narasa atimu tresnaku tunas jroning nyapo sing nyanyi iki lho Kono ta? nyapo kok Lah awakmu mau pas ayah suarane kok awakmu pas wong ayu matamu nyawang aku kok. ora Piye to Mas? Wae sampean iki mana ngalon-alon kono lho. Kok ya tekan kene iki kowe iso berarti suara wedok iso Lah iso. umpamane iki dadi wit Heeh. awake dhewe India Umpama wit. Oke. Umpama iki dadi dekorasine. Oke. kowe meneng wae wong dadi wit ae Nyilih sedelak ya. padahal Siap. Gile, sini tak dadene wit. Wit kuwi gak entuk obah-obah nganu gak entuk guyu. Ngene lho. Wit kuwi tengok-tengok. Ah, ceritane India kalau guyu disayang karo kuwi kok. Alah. Ngene guyu tak. Kowe wedoke aku lanange ya. Hah? Kowe wedoke ya. Aku wedoke. Wedoke. Oke. Saiba. oke kakak Kadane oke. aja Ya bener. Oh Saiba. Gua aja guyu. Nganu. Wite iki mosok kena angin to, Pak? Lah ya kok iso kuwi tok hayub-hayupen to, Bas. Kowe meneng wae. Wes sik tok aku sik. Nadane Mas, ilang Mas. Ya kowe ngono, kowe dadi wit ora usah guyu lho, Nduk. Sayu. Ha. Oh Saiba. Oh Saiba. Wah, Zat. Oh Saiba. Iki lho kok rumah sapu ngono. Biasa. Oh Saiba. Meneng kowe ngono kuwi. Ora guyu kowe ora guyu. oh sayangku oh sayangku oh sayangku ku cinta padamu sayang witnya ini loh bunganya di sini oyotnya di mana ya Ini oyotnya. oke sayang kita lanjut La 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 la. La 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 la. Oh sayangku. Oh cintaku. oh sayangku ku cinta padamu Aku tresno kowe. Aku sayang kowe. Muga-muga wae gendang dirapekne. kowe ya tak sayang ojo sampe ilang tapi apa mungkin lanang rapi lanang Ora mungkin. Ora mungkin. Ora mungkin. Ora. Mosok ayu ngene mbok kon dadi wit lho. Lha ora aku ngene-ngene. Lah kok Dek. Takon tapi suarane enak, Bos. Penak niki. Niki kersane duet kalih niku mau lho, Bos. Oke. Ya sik. Siap. Siap sik. Oke. Nyembang karo Nduk ya. Cahayu. Nembang aku nanti dadi wit. Engko aku dadi wit kowe mlebut-mlebutane ngene ya. Umpama awakmu dadi wit aku dadi kucing. Lah nyapa? Bedino lak cwakar iki.
Ngawur menyakunya apa dadi kucing. Ayang-ayang cah, ayang-ayang. Yuk, 3 2 1. Masih bersama campur sarinya musiknya Singapura, Thailand, Vietnam. Ngomong aja campur sari AFF. Lah nyapa to ya ben to. Campur sarinya Indonesia. Oke, Jawa Timur. Yuk, ayang-ayang Utara Sebaya. Hadir pada malam hari ini. Sak Jose romansa. Sayang, cintaku padamu akan selamanya selalu tumbuh. Seperti pohon. Ini disukani spot. Terima kasih Adik. Iya. Amit nuwun sewu tasik wonten bintang tamu sing mriko. Disupport mawon nggih. Lho, tasik enten? Oh, wonten. Yuk, support aja. Support ditane Pak Kuswanto. Siap. 3 2 1 permintaan dari Bapak tuan rumah. Silakan naik ke atas panggung sayang. Yo. Yo, tepuk tangannya yang meriah malam. Sugeng dalu Om Wawan. Waduh. Mas Percil. Dalam. Lho, kancamu kenekan-kenekan iki bener ini. Lah niki wis genah Mbak Probor ini. Singo ya apa nek kowe? Lho wis tak celuk iki. Robor ini, rawuh rene, selamat malam Robor ini. Selamat malam Om. Bagaimana kabarnya? Baik. Alhamdulillahirabbil alamin. Lama ya tak jumpa kita di sini. Iyo. Mbak Probor ini kemana aja? Kan omaku di Surabaya. Oh, di Surabaya kok bosane kayak Sumatera loh. Iya, ke Surabaya campur Sumatera. Gua jomong tak tunjuk. Awakmu nyapo. Mbak Probor ini. Enggak. Setelah kita jumpa yang kemarin itu kan saya langsung ya katakanlah jalan-jalan ke Jakarta. Oh, ke Gue Jakarta. agak lama di sana. Lo ke Jakarta. Oh, Jakarta, itu loh, iya. Probo ke Jakarta beli tempe kere itu loh. Tempe koro. Koro tempe koro. Lame kita nggak jumpa, saya di Jakarta. Oke. Aduh, saya di sana tidak dapat pekerjaan. Akhirnya saya di sana di sana itu. Terlunta-lunta kan. Terlunta-lunta. Keleleran tegese. Iya. Wah, senenge mboten koyok bengi Bengi niki. Ketemu jenengan. Siap. Ketemu Pak Kuswanto. Pak Kuswanto. Tasyakuran. Ketemu Bulis Dinas Pariwisata dari nggih, Kediri. Dinas Pariwisata Iya, Kabupaten Kabupaten Kediri. Kediri. Ya ampun, syukuran nanggapno jan. wayang. Penontone nyengkuyang koyok ngene. Lah iya, no. sakmene kae. Senenge koyok ngene deloken. Waduh. Dukung syukuran bengi iki. Betul sekali. Wong kabeh iki kan jogi meraketkan seduluran gede nih kekadangan. Betul, silaturahmi kalian yang baik. Iya. Ngoten. Halo. Aku yo Dirawuhi kali Pak Dedi. saya terima kasih banget ya. Bengi iki Mbak Probor ini rawuh, Mas Percil rawuh ya Allah, Mas Lenem rawuh. Iya, Halo coy. Hei. Jadi ini pengenalan seni budaya untuk anak muda. Betul. Betul. Nggih, dengan begini kan semua banyak orang Nggih, tahu. nggih. UMKM berjalan. Halo coy. Hei. Kayak gini apa? Kok Oh nyela-nyela. kancane ning kene papat tok sing omong ae ngono kuwi. Loh, kan masih menyapa, Mbak. Lah bagianku Iya. kapan? Bagianku Lah sing kapan? ngongkon rene sik sapa awakmu? Menjaluk apa kowe? Arep ngomong apa? Aku njaluk duit to, Mas. Aduh. Lagi ngomong karo dalange lho matur nuwun apa piye lho? Lah iki langgananku to, Mas. Langganan apa ya kowe teko kok ora kenal. Yo ngono kuwi ta Mas, nek sing wis aku wis ora Senengi. disenengi yo ngono kuwi ketoke ora kenal to, Mas. Ndi to mbiyen kowe ning ndi to? Aku ini dhisik ning dadapan to, Mas. Yo iki langgananku. Kang, dadapan kuwi ndi, Kang? Dadapan nggon apa to, Mbak? Yo ning kono iki nggon jual beli. Jual beli. Jual beli apa? Lah kowe bakul apa? Aku bakal kroto to. Pakan Kroto yo pakan manuk. manuke sapa? Manuke Pak Kuswanto. Manuk Mas iki manuk Manuk ocehan. Oh, ocehan. Lah iki Mas Wawan iki lho. Mas Wawan. Piye to?
bendina turut ngono lho. Dalan. Pamenang ku peyah yes. Apa? Jumat lagi ning kono. Lambe Mbak Ki Ya mau aja pengebul diomong ngono nang ya. kene lho, Mbak. Kowe iki Sampeyan seniman. Maksudnya iki ya seniman ki anak-anak buahku kabeh. Aku iki kan yo anu mewakili saka Dinas Pariwisata Provinsi Kediri. Jawa Timur. Golek seniman. Mosok Mbak awakmu Wani lah. Iki tak kelumpukne. Terus sak Kediri terus tak bong. Maksudnya iki tak diberdayakan. keterampilan. Keterampilan. Dia bong semangat. Maksudnya oh. Nduk ya, Cahayu. ya, ya. Piye Mas? Mas Awan wis ketemu. Iya. Pak Kus ngaturne apa? Pak Kuswanto matur nuwun, Pak Kuswanto. Apa wis dikai? Durung. Lah kok matur nuwun? Lah mbok menawa lali kok. Asik. Matur nuwun Pak Kus. Matur Sehat nuwun selalu, Pak Kus. sehat Nggih, selalu. Dongakne sehat, Amin. dongakne Masalahnya gak- panjang umur. Amin, Kurang amin. anu. Sebagai seorang seniman mosok yo ndongakne ngono. Rene. Kurang luwes gitu Kurang ya. luwes, Karena ini pengenalan pengembangan seni ya. Seni. Gelar seni Dinas budaya. Pariwisata kuwi lho. Kabupaten Kediri lho Mas. Kabupaten Kabupaten Dinas Kediri. Pariwisata Kate bengi buli selawuh lho nggih Lah, iya. harus pakai bahasa yang Tenan bulis. Heeh. Enak-enak. Nggih apa kowe? Pelok barang Pelok Pak barang, De. pelok barang. Nyuwun. Masalah kowe ora genah masalah. Lah nyapa? Iki kaya iki lho. Kaya kancak-kancane. Seniman ki nek apa-apa gawe tembang gawe. Ya lagu. iyalah. Ya contone piye jajal. Emangnya kamu bisa? Mas. Bisa. Aku tak ngeromo selambemu lho. Cek. Mripate gawe hidup barang. Itu apa? Dengenane hidupe sapi, Bos. Lah wingi mlebu rumah sakit Ya, baptis. apa? Lah gara-gara takon nukone hidup to, lim hidup anakku. Lah kok ditekone lim malteku. Tak puasang terus alah merotol sak matane. Sesuk limen G. Ya aja ngono to Pak, lampu jlomprong Iki niki malah nyedakne aku kok. Wene ana kaca sing langsung ning mripat kae. Kaca. Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Cobi kuwabe nggih kersane kuwompak ya Bos ya. Nggih. Ora kaya awakmu. Opo to? Iya. Awakmu po iso? Iki budaya ngene iki. Lho, ngono Nuwun para sederek-sederek sedaya. Iya. Tebangaken nami kula praberini saking Sidoarjo asli. Sumangga sesarengan atura panuwun telepan nyuwun marang Gusti Kang Maha Suci lumantar kaberkahan iki. Mugi-mugi panjenengan sami pinaringan kawilujengan. Amin. Pinaringan bagas kuarasa. Amin. Pinaringan rejeki ingkang kathah barokah. Amin Allahumma. Amin. Matur suwun lho Mbak Prabu. Nggih sami-sami, Bos. Kuwi nek ketara sinden nyambi moden iki ya ngono. Aja sinden nyambi Lah kaya musik. ngujukne bancaan ae. Jenenge seniman itu ya harus dengan nada. Ya karakter sendiri dong. Iso ora tak Iya, kuwar iya. ora iso. Mas, Papan. Dalem. Aku kenalan nih, Mas. Eh? Ya iyalah ketenan. Iya no. Oh. Sak pinten, Mak? Pak? Samene lho, Mbak. Laras iki lho. Lho kuwi lho sepelok kuwi lho. Nyuwun 1900 Alah, Kakean. nuwun sewu sederek-sederek sedaya. Nah. Kene wong telu muni iya. Rada pepet. Rada pepet. Nuwun 1000 sederek-sederek sedaya. Iya. Wes gak neping 6 jebol. Nuwun 1000 sederek-sederek sedaya. Iya. Nuwun 1000 sederek-sederek sedaya. Iya. Mas, Apa? iki genep sak jam nu kupingku jebol. Lah kok ya mbok Nek bolen-balen. iyone ra iso banter-banter ra iso to. Oh iya, alon berarti. Nuwun 1000 sederek-sederek sedaya. Ya. Ya. Jare kalem. Kok kaya kancamu jagongan. Lah jare aja banter-banter. Biasa. Iya. Nuwun 1000 sederek-sederek sedaya. Iya. Tepangaken nami kula nyiliti saking Kediri asli. Iya. Apa? Nyapone.
jenenge mriki badhe nyuwun apa? nyuwun duit. Nadamu iso luput. C pakai C pakai C. Aku nek kenalan nganggo kuwi gak iso, Ya, Mas. sing iki lho, Nek tembang Bos. lah gak iso, tembang. Oh, tembang. Oh, tembang. Kayak kene lho masyarakat iki lho. Pelok. Oh, pelok, Tetep pelok. Pelok. Sing anggal pelok. Dek. Pelok barang. Lho, Pakde. Adem ndi sampean? Lho, Jere adem pelok. dhuwur. Jere Oh, bener. Mendhuwur kuwi njaluk karo Gusti Allah. Kon kayang. Pak D, 6 Pak D. 6 Pakde. Mas Percil. dalam Ndase lah rewe suwe kon njuguri. nggih lah niki lho. Lah niki kula niku ngimbundhak lho niki teng mriki lho. Lah. Masa gelungan iso dikono Pak? Yo ora ndok tok. Ayo kok penak men gelungane ceklek ini. Apa? Telek barang yo ning kene kok. Ngesu. Ya lah. Iki Ndas nggo nembangi nganggo dolanan. iki. Iya. Ndang. Susu tak bianteng bocah iki. Pas. Ceritane wong seneng tunggal sak bale. Wiwitane lungguh jejer sak bendinane. Apik lho, Pak. Saya suwe angger jejer nyakal tangane. Banjur kondo Mas, aku tresno kowe. Godhong tebu, godhong pandan, Sugeng dalu masyarakat Padangan. godhong pandan kabeh siji. Wong Padangan akeh rejeki. Godhong pandan diwadahi tampah. Wong Padangan akeh barokah. Godhong pandan warnane ireng. Wong wedok sak Padangan ayo meteng bar. Masalah Bocah gundul kowe jane tuyul apa bayul. Bocah plontos kowe sapa tok metongos. Bocah botak windas apa kremak. Nyiliti kon iki wong apa anomali. Aku iki. Apa dek? Aku iki keturunan. Oh, do. apa ecek lho cek. Keturunan apa ora iso manak. Delok to, piyuh. Delok to. Nun sewu lho, Mak. Nggih. Wah, lha kok iso kaya ngene ya. Lha kok iso kaya nek kembut-kembut. Waduh. Apa? Reja-rejane jaman tak jenenge pentol beranak tungdak cacak. Loh. Tak sawang wujude kok kaya ngene. Enek siji loro rambutnya sing keri. Mlayu ngalor mlayu ngidul kok unyal unyul. Jerawut. Sok reja-rejaning jaman tak jengakno tuyul. Tuk. Tak sawang-sawang saka mburi kok rodok jeglong-jeglong ngene ndasmu. Besok ana rejane jaman. Tak jenengno munggah mudhun. Tak. Nyapa? Enek sinden. Terus Ndase kok ning ngarepan. Rejane jaman tak. Dunyane desa. Dadapan. paling ora ya ana sinden kok mlayune gendandakan ngono. Apa iki? Apa iki? Sinden ning Lah timbangane opo ndas kok munggah mudhun. Lho sing Lah sak potongane ndasmu ngene lho kok mburi. Aku mudune iki muga-muga Ombak-ombak. Masalahe kowe iki ora kaya kanca-kancane lho, Mbak. Ora kaya kanca-kancane piye to? Umpamane karo iki ya, sinden sing iki, sing urung iki. Sapa? Iki. Lah nek casik bocah-bocah ngene ya pangananku kabeh to, Mas. kok iso lancang kate mbok pangan. Lancang, mbok pangan. Kok gerangsang. Maksud iki kabeh iki siswa-siswaku. Cek.
Muridnya sampean. Murid. Nek ajar nembang nang sampean. Yo ning aku kabeh. Lah sampean kok malah Aku kan buka les-lesan ning omah. Les apa nih? Sapa? Primagama. jenenge sinden yo les Contohnya ya. nembang. Nembangi kaya iki lho delok nadane. Jajal jajal. C. Les vokal iki lho rungokno. Aku ora nunjuk kowe. Aku ora nunjuk. Nyapa kok nyekel mic? Kowe kono. Kene. Kono dhewe. Kono, wis sing penak ngono lho. Mas, Nah, enek cacili wedi, Mas. Ora le aku wis jinak kok ya. Enggak usah wedi ya. wedi lah kowe iki ape nyakot. Aku sawangan koyo tung tung sahur ya. Anomali ya. Oke, dadi tingkatan nada kuwi enek. Coba Oke. Lah tak tunjuk berarti muni ya. Urung barang tak dasmu. Iki lho wis iki ngene. Ditunjuk muni ya. Ya, coba. Kurang bur. Lah sakmono kowe, sakmono. Dadi 1 2 3 kowe nyapo, kowe urung. Ancang-ancang to, Mas. Kowe sakmono. Oke ya, yuk 3 2 1 tak tunjuk muni ya. 3 2 1. Oke, sing dawa. Hei, ngono lho. Hei! Oke. Aku dong Tang tok ding. Ayo dicocokne to, Mas. Tang tok ding tak tok ding tang tok. Sini, Mbak, sini depan. Ayo coba. 3, yuk. Oke. Oke. Mas, kok aku wangel itu. Kowe liyane mal. Ya delok tingkatane to, sampean berarti pinter dhewe ngono lho. Lah kene ngapali kok kangelan to. Belum tuh. Mbak, ayo. Ayo, Mbak. Yuk. Cu. Oke, pinter. Ora. Bisa ya? Oke, wis penak. Penak kowe wisan. Masa arep nyanyi masa Yo ben lho sakarepku to. Iya. Kula wis sesake dadi nyanyi wong 3, wong 4. Iya, Mas. Ya coba. Semuanya. Semuanya ya. 1 2 3. Ya 3 2. Yuk. 2 gapak. Oke. Yuk. Munggah mudun. Hei. Ayo gitu ya. 3 2 1. Yuk. Cacai penak lah karo aku. Ayo. Lumayan iso. Mas. Lumayan iso. Kayak ono mau. Ya seto. Jot cerewete. Iki lho penak lho coba. 3 2 1. 3 2 2. Hei.
Enak lho. Enak lho. Yo iki yo iso lho. Cah telu yo pinter lho. Iso lah, Bos. Wis ora iso. Mata harus awas, telinga mendengarkan. Gedeken kok. Ngono lho. Gedeken. Siapa lho? Oke. Pak, tumbasno dolanan kuwi, Pak. Hop. Kowe ora iso nyanyi masalah kowe. Lah mbok kene ngisor dhuwur. Lek kacane kene iso kok. Kabeh ku fokus lho, Mbas. Ketoke kok enak sing daerah kene. Apa ya mesti? Ketoke kene mau enak-enak mau. Ayo. Ya. Nadane Mas coba. Oke. Lagu yang sekarang ya. Oke. Kalau kamu bisa lagu yang sekarang yang lagi viral Oke, wis, oke, duet siap. karo aku ben Mak Cange ora izin. Oh iya, iya, Iki Mas. Dinas Pariwisata lho. Kabupaten Kediri. Kabupaten Kediri. Siap, siap, siap. Ojo anu ayo Pak Bambara. Iya, iya. Minor. Benar, Mas. Minor. Cintaku hanya kamu. Iki lho nyanyi. Viral lagi dikae ngono kuwi, Ora Mas. usah kayak kuwi. Malah ngabab. Cintaku hanya kamu, cinta merah. Merah jambu. Lah iso lho. Tresnaku yo mung kowe. Tresno abang jambu. Rinduku yo mung kowe. Rindu anget kuku. Deloken wit gedang. Yen to uwoh metu ontongi. Asik. Deloken bocah perawan. Yen to turu ketok ontongi. Asik. Ontong gedang. Ontong gedang. Ontong gedang. Ontongi Pak Kuswanto. Asik. Ontong gedang. Ontong gedang. Ontong gedang. Ontong gedang. Wee dalang bawan. Ceng. Ontonge dalang mlungker. Mergo mlungker dirubung laler. Iya. Iki apa ro gedange dalang? Oh ngawur. Maksudnya gedang nek ngarep kalau. Nah, Iya lho Mas ini anu Oh, gedang. sajen kalau. Ora enek lho gedange njlujur ora enek. Enak Dok, Cang. Iya. Nyanyi ya, Dok ya. Nggih. Aja kaya Om Gundul ya. Ya. Ayo nyanyi apa, Dok? Wonten pamundutan apa wonten Mak Cange? Wonten. Ah, monggo dari aku. Sambel kemangi, mangu, grigis. Oh, Grigis sak sampun. Sampun. Sing dereng mangu kalih sambel kemangi. Mangu sing lagune piye to, Prap? Prap. Mangu piye? Jangan salahkan paham gitu. Iya. Hop, luar biasa. Udah enak. Yuk, langsung saja sambel kemangi. Loh. Latihannya mangu loh, Pak. Mangu versi ada Iya, versinya sih toh, Mas mangu. Percil. Nadane wis mangu lho, Bos. Latihannya mangu moco yo. Cerita kita. Oke. Lah. Oke, mangke mangu Mbak. Mbak Esen mriko. Oke. Niki ampun mangu riyen. Oh, Wis ora mangu iki tata kok bocah iki. Lagi. Wis awakmu tawang mangu Lah. Masa dimboi tawang. Napa Dok. pentawang mangu dalem? Ayo. Nggih. Kowe menyanyi apa manut aku? Sambal kemangi. Oh lah Oh, iya sambal sambel kemangi Oke, pas siap. karo penjaluan. Patuk aku, Dok. Pas iki sesuai permintaan. Oh, alah. Sambel kemangu iki pancen anu. Sambal kemangi. Sambel kemangi keplakane gedang arepe piye? Tak tung. Oh iya, lagi lapal. Mas. Tak tung delange Mas ndangane. Ora sabuk warai yo. wis. Balungane tak tung delang balungane. Ding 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 ding. Notasine lho. Note. Moji nem cilu. Lah oh akur. Jajal dulu Mas. Moji nem cilu jajal sepiro? Lah ora kena lho. Ora kena lho. Catetan itu keliru to Mas. Lah. Menika jenengan iki lho sing kleru. Tutuk jenengan to. Lah. Kudune piro Mas? Kudune Mas. Monem Boh. ngono paling. Mau 6 ci. Monem ci, monem ci. Nah, iki lho. Jajal Mas. Mo nem ci. Nemo nem ci. Nah, pas. Mau 6 ci, mau 6 ci. Mau 6 ci. Iya ngawur. Iya ngawur aku ya. Iki betul ngawur iki. Monem ci. Cinem mo. Ngono. Enak ayo deh. Yo. Ayo Mas Arya.
Yo. Yo. Ayo. Matur Mbak nuwun Nduk Sayu. Alhamdulillah. Nggih. Mbak Probo, Nggih, Om. suwi ra ketemu lho Mas iki karo Mbak Probo kuwi. Lho nggih dangu to. Lah niki nembe main medal niki. Sapa? Metu tekan ndi to? Kondi kok gadean. Kadean Mbok kira ki jarit apa Mas iki piye? baranu anu ning gadean lho Mas. Aku ngumun sampean lho Mas. Napa? Iki lek ngaturi piye Mas Bro? Napa nih? Nyai apa Mbak nek ngaturi? Niki batang. Loh, Jenengan kene ngaten nggih nyi lah. nyi ya. Sapa ta jenengmu ta? Nyiliti. Kok gak kowe enak di rungokne. Lek nek nyeluk piye nyiliti? Nyilit. Oh nggih. Oh tak sawangket mau ki aku nyawang aku. Loh, Genah sae ngaten lho. Lah, iya. Lho, lah kok gede sih. Mau ki kok omah iki kenceng Mas. Lah terus. Ning mburi aku lungguh pinggir genset lah kok leder sih. Oh, kepanasan paling. panasan. Ngopo Mari karet? tak go ning Thailand. Salut tenan. Kok kene ketok wayu sampean Jan. Napa Sapa? cit Wah, lambene maneh kiye namanya. Wah, Jan. Jenengan demen to kali. Oh ya ora maksudnya ki ekspresine ki lho apik ngono lho. Sae lho jenengan Demen beto niku mawon. masamu. Wis wis digodo karo dalange. Ngene iki kan nandakne anu Mas Wawan ki Maksudnya penghargaan tresno. gitu loh, ekspresinya Nggih, itu sangat-sangat Alah matur istimewa. nuwun lho Mas Wawan. Jan. Tanggal pinten malih nih Mas? Alah. Lah, oh langsung takut jadwal. Tanggal koyo Hubungane nyambut ku gawe apa, he? sing sregep. Iya, iya. Nyambut gawe sing tanggung jawab dan disiplin. Lah iya. Malah goleki tanggale sampean berempat lho sing angel. Loh, Iya to. Bengi iki kan manut jenengan berempat to asline. Nggih. Iya lah ya mulane. Lah masalahe kula kalau wingi pun saged. Piye? Niku lho kalau momor lho mboten saged. lah kula kalau wingi teng Jakarta Iya. Nyapa ning Ngadep Jakarta? sapa Cayu? ngadep Pak Presiden. Pak Prabowo. Ngadep langsung. Nyapa? Ngadep fotone iki lho Mas. Foto nama foto. foto. Mas aku nek langsung ngadep Sing ngarep piro sapa? Teng sekolahan niku foto teng sekolahan ngoten. Mbak Prabowo men Nyembang. Loh, nembang. Jawa Timuran. Loh lah iso. Oh lah Mbak Probo lho lak nembang pun mboten anu. Iki Jangan diragukan lagi kalau ini pasti bagus. sapa bapake Mbak Prabowo? Anu legi. Tawar. Tawar, Bos. Promo tawar. Bos. Mbak Probo niki kondang-kondange Iya. Presiden Jawa Timur. Mbak Prabowo. Kalau wingi tampil teng Indosiar Oh. acara dangdut tempuran itu Pantura, Mbas. Pantura. Dangdut Pantura. sosis so nice. iya kuwi maksudnya kuwi lho. Paling gawe karo kancane kuwi dijono. Lah iya ngono lho. ning kalau winginane nderek tahun 2025 juara KDI Wah, Kontes dangdut kontes dangdut Indonesia. ketua dadu Indonesia dadu matamu. Aja. Heran aku. Heran aku tak sabar-sabar. Iya. Sabar, iya. Ojo kaget kau, Lik. Heran aku. Aja kaget. Goro-goro awakmu tak pamer-pamer nih Aja kaget. Ya dipamerne ku sing apik. Wong mbok kaya aku ngene iki. Iya, iya. Lah, Lah itu aku lho. ngomong ayo Ah. A B yo B B. C yo C. C ya Mas Iki sindan saiki lemu. Yo kowe gisine apik no berarti. Rasane. Ya iki. Makmur. Iki Slendro. anake tawar. Iya bener. ngeten-ngeten nih guru loh Mas Mosok. Maksudnya guru Maksudnya? guru ngaji, guru sekolah. ora Lah guru apa? gede ra iso guru ya iki guru Bahagia loh Mas. Makmur lho kok iso Makmur. putih kok iso kuwi. Pah komburi pos. Loh, bertanda makmur maksudnya Nggih. makmur. Ya, Mbak. Bondo. ini ngaturke napa Ya iki lho. Ya iki Ya tembang nyapa to ya manut dae to. Iki iya lho. iya Mas Meneng lambemu. nano Nano dasmu. Nyapo sih Nyapo to, lapo. nyapo. Lapo kok Aku jare ngatur. Jawa Timuran Ya Jawa Timuran. Lah Jawa Timuran kabeh iki Jawa Timuran. Jawa Timur. Kediri iki ya Jawa Timur le. Iya, iya. Kediri kutane. Sing dadi Nyatane. Ayo. mudeng ora? Sing ora. Bisa apa gak? Sapa ora? ora Lah matamu kok pelilak-pelilik kuwi lho. sing milik iki lho sapa Lah kuwi kok iso ngingeti ngono karo matamu ombo. pancen kira mata Cak pinten Pak De?
gandang neng ler sekar gadang. Iki genen dalange yo. Dalange sak server karo kene. Jenenganku sebagai seorang pemimpin pagelaran yang namanya dalang. Kudu nyontoni sing apik. Iya. Nek enek arep wong nembang keilah kesempatan. Sama Mambiat mayon eman. Apa wi? Aring-aring biakar gedang campur sawi sampai kering mulie iso mikiri. Gedang sopo sak corong dipangan codot timbyang worong biangor kulu nison pedot. Parian ya kok. banyak pinter nan. Aku nya. Lho kami apa lagu apa? Melu ora. Lah coba parian. Aring-aring bakar gedang campur sari. Campur sawi. Campur sawi. Alon-alon Mas gedangnya Mas. Aring-aring bakar gedang campur sawi sampai kering mikir angsuran BRI. Gedang rojo sak tundung dipangan demit Pak Kuswanto kula nyuwun dhuwit. Mesti kok ngono. Dari parian. Ora penak belas pariamu ki. Terusno. Kuwi mau terus kuwi mau. Suarane. Yo enak no yo teh alon-alon hal penting pakon yo. Gandeng belam biangan. Dong. Acara malam hari ini disponsori oleh Kerupuk Gorongan Wedi. Nyapa kok iso cepon. Tanganmu Waktu hang diarani pasir, waktu kambiang keli ono ring pinggir, buru ketemu awak langsung ngesir, kelibekan kaya kelangan pikir. Nganu iki jenenge intermezzo. Iya, Mas. Kulon gunung wetan segoro Belambiangan. malah batok krak-krok. Wayahe nembang gentenan. Ora lho, kowe ki lho mangan opak mbok mie iki karo mie iki. Kerupuke watos. Modelnya kaya sing ning YouTube ACMR ngono Lah kan. iya. Ora masalah kowe ngenyek aku. Sing penting aku ora tau. Nyapa aku bocil. Ya masalah kowe ora penak. Lah nyanyi Kaya iki lho jedek no langsung iso maplek kuwi gamelane slendro. katon biru Lho, sesanawan nyaneno ati. iso. Soto nek slendro Iya. Yo. Rehadi. Ana. Rehadi itu kan Rehana. bakso Rehadi. Rehana saiki rabi Rehadi, Mas. Ngawur kowe ngawur. Ngawur Riana. Terus. Aja takon Senang susah bisa ayo kowe iki lho ta apa Tahu bulat. tanah nyuk munyuk Tanah hendak. Gulu pedot. Meliaring Taman Makam Pahlawan. Taman Sari Nuswantara Belambiangan Sari
cintaku hanya kamu. Cinta merah asik. Rinduku hanya kamu. Yes. Yes, ini deh, Cayu. Halo Mbak Ana. Halo Mbak Ana. Ya Allah, lama enggak ketemu kalian. Ayo. Padha wedoke. Yo mangga sing kersane yo. Iki Mbak Yuku dhewe lho. Kita tuh tidak boleh seperti itu. Wah, Jan. Kenapa? Paham nggak kamu itu? Kita lama nggak ketemu, Mas. Beh. Jan kaya kucing dipakani kalau mak Mbak Ani kan? Ana itu cantiknya tidak berlebihan tapi cukup kamu saja. Kamu saja yang di hati. Deleng entekanku. Nyapa? Liane. Gundul ono. Delengen wit gedang. gedang, lah iya. Jan gelem ya mong sepisan ngono lho jane. Bener, sepisan akhir terus mati. Kleru. Mbak Ana, Dalam. tadi ada permintaan yaitu mangu, Mbak. Oh iya. Wah. Gimana habis? Ada. Sudah. Udah. Oh sudah. Oke. Wis entek. Saya menikmati opak upel nih loh Mari. Ya, Pak Upel itu. Kamu tahu Pak Upel? Wah, apa Pak entek aku mangan upilit tok. Kuwi ijek lho tak ngei lho yang kuwi. Sik Ini mangu ini permintaan dari Mas Heru Rakimin. Heru Ramadan. Gile. Apa? Pak Tol Giem Mas Ya, Mas Gawer. Oh, Mas Gawe. Kayak wong ngene kono kae. Oh iya, siap, Mas Ya, Gawe. Mas. Unjuk gigi, tangannya angkat tinggi-tinggi. Mas Gawer. Setia dia. Iya. Atas-atas nak temriku teng tebu-tebunan nak diserondol luwak. Iya. Luwake ora mungkin serondol, luwake ning kene. Enak wong muni luwak mentulang mripate. Mangu nadanya seberapa kakak? Coba. Adanya Luwake buntute ning mburi ya. Sak suroti. Jangan Masih bersama Seni Jaranan Rokok tanpa busana. Udah ono rogo tanpa busana. Ini berpasangan ini aku sopo. sampean karo Mas Gawer. kamu kan sedang mangu. Oh iya, Mang. Suatu malam Adam bercerita. Adam cah kidul kono dudu Adam Nabi. Berdamai dengan apa yang terjadi. terima kasih Mbak Yu. Terima kasih. Luar biasa. Luar biasa Emang spesialisnya itu sendiri-sendiri. Pop ya, Bos. Nah, Bahasa pop, Indonesia. Bahasa Indonesia Popan. Ada versi baru loh. Apa itu? Madura dong. Waduh sip ini. Nanti aja kalau ditanggap ya. Iya. Nanti Mbak Ana ini spesialis pop. pop. Ning omah bakalan pop es. Ya apa rek kadung tak rungokne kok ya. Gini. Aku jalan loro iki, Bos. Sing urung loro. Siap. Loro apa loro? Monggo. Berdamaian. Ayo. Berdamaian. Dikajak salah faham dek bule. Oh, anu. Ongkuhna ho sapa setaro Sapa? setaro Sapa? Tiga edisa bula ongkuhna Aduh, cerita bula kalamun bula ampun tak pada Adik-adik. sada dua. Kaset ini bisa dicari di warung Madura 24 jam. Aduh dia remade kan aduh. Iki lagune kudune karo gamelan. Gamelan, Mas. Lek mau wis ucul Heeh. musik saiki Balik ning gamelan. gamelan campur karo musik Oke. lagune pamundutane Mas yang di belakang tadi yaitu Siap. Napa? Anoman Obong. Wah, Mana Bang, Mas? Iya gitu. anomane ndi, Pak? Iki. Kuwi obonge kuwi. Nembang apa Mbak Farida? Farida Pasar. Mak lampir. Mak lampir lah. Farida Pasar. Kok rumah sakit? Sisi Farida Bunter.
Enter. Apa Apa Der? nyusul gak proper. Der. Apa? Iya. Ya enggak apa-apa ya. Apa? Iya enggak apa-apa. Ini apa? Apa Kakak Farida? Katanya Anoman tadi. Iya. Lupa. Kalau kamu ikut gabung ke tim ini juga, kamu Enggak harus suka. Harus gimana? Harus gemuk. bunder. Harus bunder. gemuk. Harus bunder lah. kayak doksin paling tidak. Ya, Resepnya apa wi Mas? Ben iso gemuk bunder. Besok tak biasa gambare. Iki. Ya. Yuk, Anoman, Obong, terus. Caritane Caritane. Anu, niki wonten sing bawa napa mboten? Anu, niki lho yoga jenengan. Nanang. Kon bawa. Gauri. Enak iso, Mas. Iso, Mas. sapa nanang ini? Nanang. Bayu, Mas Bayu. Mas Bayu, Mas Bayu. Yuk. Kak, Yuk, Mas. Ayo. Alah rene to. Iso suwi-suwi. Mas perwakilan. Mas. Ki sor bejo lho, ki sor bejo. Sar beje, gasli sar beje. Ah, iki sor waru arek iki. Boyo. Sar beje deh karena. Sor bejo kan. Kayak wingi tak Aduh, bocah. Farida ndak ngerti sar beje deh karena ya apa sih? Tretan dibi kan. Aduh, ndak apa sih? Kayak pas ning rum-ruman. Yo, Ayo neng rum-ruman. Ayo. Ceritan. Aja mas. wayang Jawi Aslinya budi mas. Aslinya Surabaya. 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 Wayang Cekdong. Nggih. Oh ya siap. Cekdong, wayang Cekdong, cah Surabaya, cah yang ganteng. Wah, aja nganti kebencut harus sinden sik ya. Wes sih. Tenan. Wes ya? Wes. Waduh, terus no. Nah iso papat. Ing praja ngalengka diraja Terus ceng. Rawana Tuwek-tuwek omong. raja arande Sing gantian HS. Yo, gawe Piye, Mas? geger nyolong sinta nyolong Sinta. Oh, selentem bolong Sinta. ya bolong lah sampean. Nyolong. iya. Nyolong macam. Iso bolong selentem lho. Gawe geger bolong Sinta. Mbok Sinta dibolong. Bolong iki piye sampean? Terus. Sama Gus. Anoman cancut tumandang ngalengka wis dadi awu Yo, bong obong. Burung Mas Awan. Itu nyantai-nyantai Ya, sik ya, lho. Mangan-mangan omis. Ya. Anggitku wes ya, Mas. Nyantai lho Mas. Maaf lho, Mas, anggitku. Jalange jalange diganti gak iso to iki. Kalau raimu tak tonyo ndasmu kowe kene duwe arepe Lah ya iso kok gestor dalang- BRI ya. Lah ya, dalang iso ngisruh dhewe. Tonyo ndasmu kowe mbok ganti. Lah ya. Iso gestor BRI nyo. Ganti 5 menit ae. Nyapa gak iso? Gak iso. Terus lho. Yo. kobong momo Gak oleh. Kuwi aja. Aja. Oh. Farida. Bocah iki. Farida Bocah marah iki elek. parah ya lek. Bisa Bisa cilik. Farida. Loh, lah diwarai ben cerdas. Mbok warai apa, Mbok? Mbok warai apa, Mbok? Gede. Ora oleh. Ora oleh. Lah apa sih bener? Ayo sebentar. Adalah. Obong gede ya lek. Ajamu. Adalah. Kon menengok suwe-suwe tak tindih lho. Loh. Kak gak sambekan kok Dek, anu. kobong gede jroning praja Wong maca ayu kok mere piye iki? Iya. Lagi anu penari latare kethek. Ya seto. Wes, mari Mas. Yo.
Suwun ya, Mas. Sesuk ketemu neh, Mas. Ketemu ning ndi? Ya mbuh lah, sama-sama ketemu. Cah ganteng aku seneng cah ganteng. Memang jangan demi kebudayaan loh Mas. Lah, nggih. Ngebis saka Surabaya rene lho. Walah, Wah, diaturi. jantenan. Sesuk mampir ke markas. Markas di Markas Pak Polisi. Rumah saya. Ya. Sembahno Kang Mas. Suwun Mbak Yu. Matur nuwun. maju tak gentar bendera yang benar maju serentak maju serentak maju serentak tentu kita menang bergerak serentak serentak menerkam menerjang menerjang tak gentar tak gentar menyerang menyerang majulah majulah kita kenceng. Wes ya, Bas. Wes ya. Sayonara sayonara sampai berjumpa ulang sayonara sayonara sampai berjumpa ulang buat apa susah buat apa susah susah itu tak ada gunanya buat apa susah susah itu tak ada gunanya. Wes ya, Bas. Suaraku entek, Bas. Suaraku entek. kodok ngorek. Wes wes Kodok ngorek ngorek nang blombangan kaya templung kaya templung kaya templung. Hop. Aja guyon. Wes nyambut gawe sesuk wengi lho. Hop. Ini kok ya ora barbar. Hancur. Lah iki Sapa iki? Hop. Hehehe. balonku ada 5 rupa-rupa warnanya hijau kuning kelabu merah muda dan biru meletus balon hijau hatiku sangat kacau balonku tinggal apa ku pegang erat-erat Masa gripe gedang godhong telo Bebek atus kali Wes, pensilnya benda nyosori gede. sabun wangi bapak mundut roti sing nangis diparingi Pak, gripe gedang godhong telo sithik dang matur. ana rondo manggon owalo mako saben dina dheweke goyang-goyang aku ra ngerti apa karepe yen tak piring aku dikirimi roti Wis meneng tedem aja mbok umpani ae. Iki lak mbok umpani telung dina ngene iki terus. kowe rumah sama wong gendeng ya Ini raimu dalangi lulusan PAUD apa ora? jika yang putih dan ada yang merah sampe Pantai Nono. aku siram semua mawar Sone patenono Mas jajate patenono. kucingku telu kabeh lemu-lemu sing siji sing siji kuru meong hei kowe kok nyapa Dalang. gua ane dhewe-dhewe kok wow Ayo no iki wis Botone sapa iki? Buta. ada biasa Duk tik dak tik tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak tik tuk tik tak suara suatu bunga Serasa
Rasa pamit, Rasa pamitan. Minggat. Wis minggat kono. Wis terima kasih kanca-kanca semuanya. Iya. Cuki caki cu. Wis ndang mulai kok rame ae malahan. Kok iya. Iki mah wis cukup menghibur. Piye? Kowe iki lak yo mulai. Pada hari Minggu. Naik Pak Canggik, Dalah. kula pinangka wakil saking kadang-kadang Cak Pertil JS menawi wonten lepat kula nyuwun agungi samudra pangcami. Kula nggih ngaten nggih Mas. Pada hari Minggu kudu. Semanten ugi nggih Mas Nggih, Yongki, nggih. Mas Petir. Mbok menawi wonten lepat kula nyuwun pangapunten nggih. Sugeng pinanggih malih ya Mas Lamu. Heeh. Oke, pada hari Minggu. Terima kasih. Terima kasih Mas Yongki, terima kasih. Wes. Siji mboko siji diaturke wae sampai los ya. Terima kasih Mas. Ya, oke nggih. Iya. Pelawake nganti kepelayu. Lah mbok lek pancen gawe terima buka celuk ngono. Ayo kene wis rombongan pinter nyanyi kabeh iki.